Lah ngopo? Kaya kok gunung kono lho le nyepoti. Lah ya ora apa-apa, nganti saking dawane to. Kuwi mergo bingung, wong mau nyepoti Mbah Haji kuwi nganti suwe banget ra iso mandek e. Ora iso ngendheke Ora iso ceritane. ngendeke, menggarap mijat ngono kaya wae dilalah. Jan, ngaturaken sing santen Kang Mas, sing santen ngatur Bapak Ibu para tamu. Ngaturaken kula nuwun menika wonten dalemipun. Pak Jiwal. Pak Jiwal ingkang menika. Nggih, Pak Jiwal. Sing santen Pak. Nggih menika Bukasiem. Oh nggih. Nek Bukasiem ki garwane Pak Jiwal. Oh nggih. Terus iki Mas Dodi Mas mantene. Dodi kalih Mbak Indah. Nggih. Ngaturaken selamat menempuh hidup baru nggih. Samawa bahagia Amin. selalu. Mugi-mugi ndang napa Mas diparingi rezeki nggih. Paringi rezeki. Putra kaya kula niki lho. Kok men diparingi rezeki karo ngelus-elus sing ijo-ijo e. Ora ya. Karo Aku ki SMP yo Mas Wito. Cek diurus kok iso ngurus SMP, iso muni SMP. Sampun meh ping kalih. Sampun meh ping kalih. Kene ketoke cilik ngene. Mbak Agnes, matur nuwun wis iki lera-lere ganti gawe. Kanca-kanca niki saka rombongan konsumsi ibu-ibu. Nggih, sugeng sonten Ibu-ibu ibu-ibu. nika kok pun ditinggal layah-layah pun rampungan apa mengke gosong lho. Pun rampung. Niki garek nonton Mbak Agnes nggih, Bu. Nggih, lho. Saking ibu-ibu request lagu Sambel Kemangi. Sambel kemangi saking Nggih. ibu-ibu dapur. Ibu-ibu konsumsi. Wah, Nggih. direwangi marut kambil mau ki dicepet-cepetke mergo arep ndelok Mbak Agnes jare. Elah ya gur kaya ngene kok Mas ndelok lho. Terus saka rombongan seksi kemakmuran. Walah, Nah, kelompok rondo malam Oh, Senin nggih. matur nuwun sepuhi Mas Purwanto, kelompok rondo malam Jemuah ana Pak Kuwadi. Nggih, request lagu napa? apa to mau request ya? Hah? Podang kuning. Podang kuning alah, Pak kok Ono- rene ganteng banget lho. Lho. Ora sing rombongan kemakmuran ki lali janjine. Lali janjine Ya, terus terus sing saka kae panitia luar dalam sing simbah-simbah kae lho, nggo pecis ning kono. Ah, kae podang kuning. podang kuning ya. Ana rombongan Pak Suratman karo juragane Areng request-e apa? neng kono kuwi njaluk gubuk asmara. Gubuk asmara Nggih. terus Sesideman. Susi deman terus napa meleh Mas? Iso ana meneh liyane engko. Kuwi kanca-kanca kono ana sing Tapi njaluk kok tuku tepung kanji. kaset wae. Iki tuku kaset Iya. wae. Njaluk tepung Kok kanji. rampung kabeh kuwi nyetel Wis, kaset. Pokoknya karena laras kuwi tekan jam 10. Rung Mbak Agnes. Nggih. Nggih. Pun pinangkan. Napa riyen menika? Apa sih? Apa sih? Podang kuning siki. Manut. Yuk, podang kuning siki. Ya, Nggih. podang kuning sing Pun bawani mboten? arep dibani barang. Kok sik nggih kene iki Sing ki kono- sapa e? Kono ki selak arep menyimak lagunya Bawani mboten menika. Biasane nek bawa niku nggih 150 nggih. Kok ora kacek to rumah sawu kan biyen yo ngono kuwi modele. Bawa saiki 150. Nggih. Niku pun mundhak, biyen niku mundhak. 75. Yen 75. Niki kan gandeng pandemi. Pandemi dadine Terus 150. mundhak, nggih. Mergane sesuk kuwi nek ana ketemu neh dhewe minggu ngarep wis mundhak meneh. Lah nggih. Nah, saiki mumpung Niku rung tukon mundhak. bensin. Nah, mumpung rung mundhak saiki yo 150. Bawani Podang nggih? kuning. Nggih, monggo Mbak Oh Agnes. nggih. Sepira ta? Piye ta bawane iki? Kayak lali wong ya malam wingi iki bendina lho jenengan ki nyanyi ini podang kuning kak ya. Yalah. Tak suwe ra payon, Mas. Jan. Nah, penasaran lho suarane. Ya, Suarane. bawani podang kuning. Nadyan wujud temung peksi Peksi iki manuk. Agawe talining bronta. Manuk entuk swara kok ngene iki gak wani piye. Lah piye? Ya ya malah mangunuke kae tukang gedang mak bingung. Halo Asma
jan ra rugi tenan kok ngundang Karno Laras. Lah ya penyanyine ya apik-apik, ora mung penyanyi kok sinden tenanan sing dijak iki. Kaya ta sonten iki kula ya jan seneng banget iki penyanyi-penyanyi sinden-sinden kondang ngeten iki. Ayo, cakepane Sik lagi ngeling-eling. Oh, lagi ngeling-eling ta. Oh, iki. Wis krasa tuwa kok ya. Sekarang ya arep loro ya. Wis arep loro kok ya. Iki nganggo buka catatan barang to? Heeh, ya ora apa-apa. Cilik. Pokoke bapak-bapak nang kene sabar. Iku Mbak Agnes bengi iki acarane mirunggan to? Nggih, kula Selo to? Selo banget. Walah oke, selo banget. Wis kanca-kanca panitia rasah semelang. Mas Karnadi ini kontraknya tekan jam piro ya? Jam 10, oke. Tekan jam 10 Mbak Agnes. Ora jam 12 sisan ta? Ya sisan sengkake. Nek kira-kira judeg malah takon langsung lagu lho malahan. Wah, langsung lagu apa? Mangane anu sing 150 mau dasare ya urung metu e. Mbak Agnes, dasare sing 150 ya urung metu e mbok wis langsung lagu ya ora apa-apa. Apa ta kok sik tak? Ya ora penakno nek ora dirampungke to. Oh, dadi ngopo-ngopo kudu rampung. Iya, ora lega ngono lho. Mas Dodi, papa kudu rampung. Nggih, tumrap keluarga monggo ingin badhe foto nggih. Nyun sewu, monggo keluarga ageng saking Pak Kamdani monggo. Nika nambi foto nggih. Monggo. Nun sewu awit winates sing data kula mboten saged ngaturi setunggal mboko setunggal ya. Monggo foto kalian pinanganten sarimpit wonten mriki. Nek wau teng mriko sampun teng mriki rak dereng. Nggih, monggo. Golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tombo podang kuning Dados. kata Bapak Ibu para tamu. Sesaran kalian Karno Laras. Esok awane ngomah wis ora krasan reluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitranganku goleki ora krasa esok awan nganti bengi
dipun pinangkani Kang Mas carane ngono kuwi. Ben ora menghabiskan tenaga ya. Ya. Nggih Mbak Agnes, nyun sewu Nggih. acarane kula terus kirian nggih. Nggih, Kang Mas.